Ya sapi ini Pak Long diseneng. Yang menangis dan yang tertawa. Weh, lah kae nek bae bardo lo. Dingin tadi suwon ini saiki sruwegep mesti. Yang menangis, kau yang tertawa. Yang bersedih dan yang gembira. Loh, sampeyan to, Bu? Oh, ya ini tak sang-sang, tak rungok-rungoknya kok wis uwayem meno ajake. Halo, Mas Regep, Pak, Bu. Dengar, entas neni bosmu ye? Iya Bu, di ini tas sowan neni bosku aku. Perkara awakmu mulih ra nggawa suket kuwi. Lho, sampean kok tau itu semen to, Bu? Anu aku akhir-akhir iki sinau ilmu dukun. Wah, lek ngono, aku golekno jodoh to, Bu? Lek sing kuwi wong aku dhewe ya ora ngoleh. Wah, lek sampean ora ngoleh, aku ora ngoleh. Piye pemawak jodohan? Heh, karo Mas Pior gitu lho. Aduh, yang lain. Panggah yang lain atau Bu? Aku ki malu lek sama yang lain lagi. Lah piye ya, aku ya malu lho. Berarti padha malune. Heeh, dadi ndak usah ya. Piye ora koyo ngene ditolak terus to Bu sampean iki. Aku ki ndak nolak lho, tapi yang lain, lek nek sing dia aku milih sing dia ono maksude. Ki aku wis kadung berharap Bu. Bu. Mosok asline aku wis suwi Bu berharap karo sampean iki. Wis to ora usah mikir jodoh, ngarit sing sregep ben dak diseneni. Halah lek mek ngarit aku iki prak yo mek ngeritne sapine Pak Lo ae to Bu. Ngarit ngeritne sapine sapa? Maksudte lek ngene sampean yo ngeritne sapine sampean to Bu. Sapi ora duwe kok. Sampean iki? Heeh. Yo engko golek bareng-bareng akan iso ngarit, bajar ngarit to Bu. Ngene lho contone sukete Bu. Kayu tok ngono apa itu Yan? Oh suket lelenggo-lenggo koyo ngene lho Bu, jaremu kayu lho. Lah iya. Daripada le ngarep kabuti iki, garing-garing koyo ngono Bu. Ya wis sakno, aku gek tak budal ngulang. Ngulang Bu. Heeh lho. Eh Bu, sampean ki ndak terpesona tenan piye karo biar ki? Ya aku daripada awakmu lek milih bosmu. Hah? Aku tak mengat ngulang terus no kuwi, tak mengarit timbang diseneni. Oh iya Bu, aku paham. Oh iya ngono panggang gak gelem ya karo aku. Tiba tukang ngarit iki. Semangat ya Nyil. Semangat Bu. Guru. Ditolan aku ki jane wajahku wis biar. Kowe mung kangen dilo le. Tas ko pasar, Mbok. Lah, ko pasar kate nggawa suket nyapo jawabmu? Ya tas ngarit lho, Mbok. Genah bature tas nggo. Nggo suket koyo ngene kok, ko pasar piye to? Lah iya, ku tas ngarit ya, Bu. Dinanak dang. Ora sing, Mbok. Karan lek semaput ngono lho. Aku wes tas ngarit. Setah ngarit ya sampean pikun mau piye to, Mbok?
sing ngarit kowe ya. Kesel maksudnya nyapu iki lho, Bu. Ini iki balik meneh. Nyaki anu disaponi deh. Mboke boyoke kecetit. Ini iki kritis-kritis disaponi. Wah, tas ngarit ke selera umum. Ora tuwek nang tenan, Bu, sampean iki. Ora-ora wani karo wong tuwek. Engko kualat kok jambu mencing ngono lho kalau bol. Enak nang mbok dipangan lek jambu. Lah kuwi arep to? Ya arep nang lek jambu. Ora enak kok. Ojo disaponi. Walah lene. Ngono koyoke mbokmu ya wis kesel. Ngene iki wayahe anak sing ngapok ning ngono lho. Ki ndang rabi ya to, Bol. Ya sik arep rabi iki lho, Mbok. Nek yo ngenteni lho, ora rabi ora gruda-gruduk kaya wong golek suket ngono kuwi lho. Ya jenenge Mbok iki wis merasa tuwek, pengen anak sing baturi, anak sing ngapok nih, anak sing masak nih. Kek mamang putu dingan nak dang kabel cilik ngono lho ngono lho. Iya lho, Mbok. Iya ya lek rabi iki panggil aku yang duwe cita-cita rabi lho, Mbok. Yang resik lho, engko marahi brewok. Apa nih? Ya maksudnya kuwi lho brewok. Alah-alah nanak dangku berarti sembarang bisa. Ding nanak dang, dung dang, ding nanak dang. Nyambaknya. Mau panggil yang udang ae. Alah le, kesel le. Oh, ngaku kisah tak dua ni mak kowe. Sapi kok bengahnya tak bacok pisan lo wengko. Aja lo, sapi karek sitok ngono kok Sitok oleh kenyeh. Lah tinggi paitan rabimu apa engko lek sewayah-wayah butuh piye kuwi sing didol. Oh iya ya, Mbok. Sarapane wis mateng to, Mbok? Wis iki nangi, Bul. Ra yo mambu to, Mbok. Lah kan blendrang. Wis tak ngetoke. Wong pakan blendrang ya waleh golek sing anyar barang lho, Mbok. Wong ki nrimo apa anake lho, Bul. Apa mampune kuwi ya ora usah ngoyo, sing penting mareki teng, ora keluwen, kuwi wis bersyukur ngono lho. Ya sarapan iki cah bagus. Njulenu. Angga, jangan tewel. Aku ta, Bul. Yo. Di pondong pisan. Enggak usah, aku sik enom kok, Bul. Enom jreke. Aku bar sarapan 12 kerja lho, Mbok, ngeterni pakan aku golek pisan nyemke lho. Ning dipol. Yo ning mae Pak lo lho, Mbok. Aku mis golek pakan rong unting pisan lho kayak mengki. Si tak ago mulih tak ago mae Pak lo kono. Heeh, nyoke saurunge kerja, sarapan sik. Kono gek sarapan. Iya lho, gek waya bayaran barang kok engko. Alhamdulillah bayaran, Bul. Yo iya lho, Mbok, saya tanggal bayaran lho gimana. Duit lah no ya bayaran. Waduh, godong koro. Ya kena duit lho mbak lah bayaran ke. Omong ndak usah ngegas karo wong tua ndak ilo. Luwe kok. Wis dik sarapan. Mbok tak ning kamar sik le. Mbak Sun. Yu cemplok. Ayo yu kene yu nyamah yu. Nyapu to Mbak kok dadak ning omah iki. Lah ning kono panas ngono lho. Ayo tak ewangi ngusungi kayu yo. Ora usah panas ning kono kowe kuwi masalah kayu, tak urusane dhewe. Ora apa-apa lho. Ayo, ndak yo kok ndak gencak nyamah to. Ayo. Isin aku. Digendong apa piye? Ayo lho ning kok kene penak. Ate kok geret iki Mbak. Kok dengaran sampean? Ning omah gabut ra nek bature Mbak Sun aku. Lah anu Pak Bartolo nek endi? Ning bali desa. Oh, saiki dadi carik to apa dadi anu ucem? Yo ndak kok ndak apal lho. Metu.
Kini sibuk tuh berdialog ya. Sibuk ngeretet. Ya. Sono kok mbak. Dadung ngeretet temen-temen. Alah, ben sak karepe lo. Wong lek wis sadar engko bayu sadar dhewe. Lah dewange apa piye? Lek ndak anu iso ngatasi berdialog tak dadunge. Berdialog ya menungso lo. Yo lek sapine sampean ngono kok dadung kena. Ayo lo tak ewangi ngusungi kayu. Ora usah, wis tau sampean nunggu kene lho wong dolan ade arepe malah anu nguli barang to. Yo dolan sing migunani iso ngewangi tangga ngono lho Mbak yo. Wis tau ora usah yo. Lah Mbak sing kating ndi? Bapak wonge metu sian. Omahmu ya wis bruku tok Mbak. Alah bruku to bolo yo sik yo mek pokok ndak kepanasan ndak kudanan ngono sik bolong kabeh koyo ngene iki. Tapi bersyukur lho Mbak, omahe sampean lho full AC. Yo iya yo malah anu AC alami kok. Lah iya disyukuri ae Mbak. Pak enggak bersyukur. Ya wis anu masak aku tak muleh kok ganggu. Aja wis to ning kene dhisik, engko lek aku masak. Sampeyan arep masak apa lho Mbak? Alah ya biasa ya koyo biasane. Ki okeh Mbak masakanmu. Paling yo 4 kilo lek ndak 5 kilo. Sampeyan bendino masake sakmono kuwi? Yo ora, mergo arepe karo slametan. Walah badanku kok okeh men. Lah kene kok santai-santai to Mbak sampeyan. Ora apa-apa, aku nglapan wis tandang sacet-sacet langsung gruduk gradak wis mari ngono lho. Badanku warnane wangi ngono lho. Ora usah. Lo. Bapak yuk. Ora lo, palek turu mbok ning omah golek nggon siyup kono aja ning kono. Uh, dengkul mlatak kuwi kok iso turu ki piye lo jeneng iki jane? Lah terus nyapa pola modene kene iki? Anu, urung kulino ngirim apa ki jeneng ngirim terpedo tak kira ning kene ki. Ngeslong Mas Anu nabrak iki ngono lho. Lah kok nggo pedha iki nakne sapa? Tuku. Berani nyolong. Bapak mau adik kok culne pedan dhewe lho Mbak Sun, mesakne lho. Lah ora taren lho yung ini iki meng. Duh, macet ki piye ki? Macet apane to Sun? Lho ora mlaku. Lah ora mlaku lho. Iki wis diamoh nih lho. Pedha ontel amoh piye lho? Ki mung tuku tenan ta, Pak? Tuku malik siang ngono lho ki meng. Engko sanwae lah nggowo nane wong ning pinggir dalan kok cangkeng ngono engko sanane. Lah aku ki wong tuwek lho padane opo ae ngene yo demi masa depan kowe kuwi lho kok. Iya. Aku ki tinggi masa tuwek masa depan kok ngene iki to. Ngene iki lak nggih usaha hidir sandangan opo piye kena lho Sun. Tuku motor ora kuat kok. Aja nyepelekne Mbak Sun, iki barang antik lho. Jemplok lho genah. Investasi jangka panjang lek didol tahun ngarep payune poh tenan, Mbak. Wah, ngene iki antik to. Lha ora nek rimeng koyo ngene kok iso antik lho, ora genep koyo ngene. Rimeng anggih iki lho, Sun. Lha iki kok ning kene awan blok. Golek aku to. Ndak mbah aku dolan koke. Walah. Tapi ndak dengo-dengo to mbah sampean. Alhamdulillah. Mik boyoke to blok nyatu yo tuwae numabrak iki yo. Lek sitoke kuwi yo turu dari kurba tuh. Barang-barang ki hati-hati lho, Mbah. Sampeyan ki wis sepuh belunge wis ora enom neh. Wis legrek belunge ki. Ya san, aku tak nyum pamit yo, Mbak Sun. Lah nyapa kok kesusu? Nyapa lho blok kesusu? Ndak. Engko sanuke apa? Bapakmu mulih lho, Mbak Sun, ki biasane ngono kae. Lah, dhe'e arep kok nunuti padine anakmu ora oleh ngono aku apal. Makane aku marani rene yo mbok menawa sampean nunut yo tak barengi. Lah. Ampun nggo montor. Mlaku, Mbah. Ora nek montor kok ning kene. Awas lho. Iki kok kapakne to jane Sun? Gandeng. Anu ndak digandeng kok amoh lek like, musuh kowe. Ayo lho, Peh. Yo penak to. Aku lek kok tinggal. Ndak iso. Tukaran to. Mbok sing ngakur ngono lho karo. Ayo pulang nyamakno lekno. Matur suwun Mbah, aku tak nyuwun pamit ae. Ganggu Mbak Sundari arep masak jareke. Arep slametan lho, gudeg ora masak. Pinternya apa aku ki apa ndak iso. Aku gelem lho ngewangi. Matur suwun Mbah. Ndak diwangi tenan Mbak Sun. Ndak usah yo matur suwun. Oh, yo. Jalan pulang.
Ora gelem nyaman lekno. Nggih. Nggih. Eh, yo matur suwun ya. Waalaikumsalam. Dina tak suwun. Jajal sepeda anyar iki lho, Pak, Pak. Sepeda anyar iki ora nek mesine lho. Nyurung kok demen lho kok tak ngono lho kok. Yo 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 ora apa-apa aku demen nak jempeng. Ndang ndang. Oh, ngono lho domongnya ngengkel awakmu ki. Tok. Jalan no. Tak golek unyil rene. Biasa. Nake paket komplit. Mas mulai sekolah. Oh, alas kuno isa-isa kurang titik banyune atik iso. Cuwili. Malah ngutai aku kayak gini gitu. Barang-barang kira seru gotek ya. Beh, dikuasai. Tiumbah. Yen ini pula, aku jelas paket komplit. Si bener si. Kayak ini kan wis resik masih orang garing. Bajul, sikilmu ketok kulo jul. Lah ya, ya aku ketok. Piye nek apa neh iki? Ora lho. Sak wasi kok kono kok kok rumesi ngono. Karepe ben rumesi ngono piye? Nyatu yo reget lho prak diresiki. Lah iya aku kelingan kok semayane iya bar sik tak umbahe ngono kae lho. Kelingan ora. Kuwi sing kok maksud ki sing endi lho? Lho. Aku nagih paket komplit sing omah mesti ning kono. Iya sik tak umbahe terus bar kuwi kowe metu nggawa roti kempet terus ra sidol nek kae lho. Ora kuwi, lek iki seje. Apa? Mbah iki klambiku teles ki lho aku tak sisa-sisa. Tak kira. Dirani iki. Di piye lho wujud yo. Lha apa pikiranmu sing tak kumbah ning kene? Ora usah ngene wis kena nggih genep-genepan. Iki mung ana acara apa nih iki mengkok rene iki? Temasaku ki kok lek liyane anak buahmu ya mesti kowe lho sing rene iki. Ini lho, aku mau kandang kan golek unyil kan dia eneng tau. Dia ini orang ngarit ngono sampai pas delek ngono kae. Terus tak goleki ngono lho. Lah kok rene nang goleki? Wong kandangmu apa ning kene? Yo lah jane. Tapi calone kandang yo ning kene. Golek iki kandang seje. Lah iya, iku wi. Piye unyil to sing kok goleki? Iya, wong ning kene apa ora? Ora enek lho lek ning kene iki. Lek wong kok kon ngarit berarti Pak yo ning sawah kono. Yo ora ngerti nggo biasane ke bocah glonjong kok ora yo tak goleki yo karo mampir kene. Modus. Tapi mengisuk ki aku cedokan unyil lho. Nang ndi? Wong ngarit ning pinggir dalan. Tenan? Tenan. Berarti sebar tak senen ndek iki beres ya. Nyatu sapa lho sing ora terus tentang budal ngarit tak nyeneni ngono kae. Ya umum lho, wong catu yus mangan karo aku, urip karo aku, dadak tak kon ngewangi ngarit ngene kok dadak kuwacan karo kabul ki akhire kalah mulih ra kowe suket yo sapa sing ora pegel. Iya lho niki ndak carane iki ndak kaya ngono gitu suwun seneng aku ngene iki kok pilih metu ae. Heh, kae termasuk cara supaya aku ki ben ben. Ya kena sampean dilek ning kono mesti wong nyebendang mangkat ngarit ngono.
Untungnya aku rakan nek. Rakan nek piye? Yo rakan nek ngaku terus mulai kok kae. Iya lah kae rakan nek saiki kudu lho. Saiki aja arep gaya alasan sing penorno. Ora lek iki engko. Janji adalah utang. Piye maksudmu? Yo iki engko utangku tak sahur. Paket komplit? Heeh, karek awakmu kok piye? Wani apa ora ngono lho. Ora lho nyelo iki suprana-suprane ngarit tak panggah goblok ya lho. Goblok piye lho, Bul? Benar lho ngarit apik-apik ngono lho. Kaya ngene iki apik. Ngene iki ndak apik lho iki panggah isik ya ngene nggon. Yo isik oh iki lho nyil, ngene iki lho sapi iki ora doyan iki lho. Lah kan malah awet to, Bul? Yo ora masalah awete ngono lho nyil. Wong ki mbok kaya nek aku ngene-ngene iki. Ngono kae ngono lho ngarit iki. Ora apa-apa, Bul, sing penting nekmu kan wis dipangan to. Memang kan iku lho. Terus iki kok nggih apa kok gawani mulih ndak pangan ngene iki. Lah benar to, Bul, engko malah saya garing saya seneng kok. Saya garing saya seneng malah ndak doyan kuwi lho. Ki arep leh ngarit nek ndi lho iki. Kok pinggir dalan kono. Wah, ning kono cewek-cewek to, Bul. Iki ngarit arep golek cewek apa golek suket jane. Pesonane pior iki tak tebarne ning kono pinggir dalan karo ngarit. Pesonane biar ya tebar niku nang karo ngarit. Jong bayi. Terus Irma Sam kok doli biar sapi mangan kowe seneng ngono apa piye ngene kowe kudu mutah kok sapi iki. Lha ndi di ngurung enek utal-utani. Ya dek panggil strekel dini iki kok ya mundur nyil nyil. Wis ndak bener neh to, Bul, aku karo kowe bul-bul. Ndak kuat lek wong lek nemu musuh iki yo. Ning ngene iki ora nyoro aku jenenge. Kowe iki. Ora lho belum kowe ngarit, aku yo ngarit iki. Iya lho nyil, tapi wis dipangan mek sing golek aku tok, jare sing kok ngerep ya aku ngene iki. Salah ae kowe gelem klenger. Uang lek ndak gelem klenger iki ndak duwe hasil lho nyil. Gini Pak Barke yo ora tau klenger, ora tau soro yo hasil akeh. Iya, nyatu yo bos lho nyil. Noke wong yo ora kena sakmono. Pak Barom biyen yo soro kaya awake lho. Ning saiki yo penak ngono kuwi. Mangkane wong aja nyawang penake tok. Sawangen sorone mbiyen barang dong ora jane iki. Lah lek ku nyawang Pak Bar iki cek kapan to, Bul? Mulih ku teko sik dinane. Lah iya ya nyil. Nek sing lero aku ya nyil. Lah iya. Yo ora ngono lho nyil maksudku kuwi ke. Yo wonge maksud iki aja mek sinawang tok ngono lho. Didelok sejatine wong ge piye ngono. Ya iki engko utangku tak sahur. Paket komplit? Heeh, karek awakmu kok piye? Wani apa ora ngono lho. Enak to ora wani. Bajul kok. Lah iya bajul mesti gak wani. Eh, sik to. Ki tenan piye paket komplit? Tenan, karek ning awakmu lho kok wani apa ora. Kula sewabe kumpah gampang aku wis kupingku ki krungu unen gampang ewon misal. Alah nek kok peran-parani padimu kangen to harus suara aku gampang. Beh, aku lek kata-kata gampang ndak kangen. Sing kangen lek arep nyebul iki lho. Wis to iya iya, gampang bar. Gampang ae. Ki kok tenan apa ora iki lho. Gini tak omongin to tenanan nek iki kok aku ora ngapusi karek ning awakmu lho, wani apa ora. Beh, beh. Ning ngidam-idamane kok. Zaman buh kok ora wani. Ayo lek no. Ayo. Beh nabrak iki lho. Dhisik aku apa dhisik kowe? Yo bareng, masa dhisik kowe yo panggap enak bareng. Dak sedeng iki lho. Eh. Nendi paramu?
Ya ning kono lho. Lho mesti kaya acarane. Kamare kene. Lek ning kamar sumuk, jerekmu seneng sing odor, ya kono. Tak golekne ning kono lho. Ben enek sensasine. Odor? Heeh. Cita apa ora? Piye kok ora cita? Kenapa bar? Bayu lah sak RT kok ning kene kabeh nggone. Lah gini mung tak tawani to, wani pora. Ya lek ngono kae beh umume lho. Order. Beh. Hah? Suwun ya Pak Lek, Bu Lek. Beh. Piye-piye? Cita pora? Beh, kapan-kapan ae wong ngene sak RT ning kene kok iki nganyelne kok, Bu. Piye to? Iya to, kapan-kapan lho pokoknya tak tagine panggahan. Gampang. Gampang neh. Selamat, selamat. Eh, Jonil. Awak engko wayahe bayaran lho iki engko. Bayaran, Bul. Ya genah iki wis wayahe tanggal lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki bayaran pira lho, Nyil? Ya kuwi aku sik urung dong iki. Lha iya. Paling mesti akeh aku lek harus awakmu. Lah ya ndak mungkin. Lah aku akeh bonku nyil. Pisan. Ya genah no, tapi bone Pak Bar ning mae Mak Desibar. Lek tuku tuku katel aku lho mek bon ya urung dikek dhuwit bose mek kon jumak-jumuk ngono. Oh berarti kok nyarutang. Heh, ya bose nyarutang no. Biasane diluwi ngono lho. Ngitmu. Aku kok ya mesti diluwi lho, Bol. Diluwi apa? Lah aku pinter ngarep jis pinter kok ning kene mesti lek pintere wadahe lho nyil mung sing kleng ngerja aku no dadak pinter kowe. Enak banyu ne nyil. Alah alah polahmu iki lho. Lah wis ngerti tanggal ya. Jane ya wis genah ngono bos e. Gayamu mamane ning kene cangkruan langsung pitil kacang ya apa ora roh masamu aku. Ya dijawani leren wis kat mang lho, Bos. Leren, Bos. Wis oleh hak menikian iki lho. Lho. Ya kesel barang. Ye, sapine. Alhamdulillah, Bos, sehat kabeh. Mangane sik seneng, susune sik apik kok. Nyanyil ya. Iki rodok mencret, Bos. Apa ne sing mencret? Ki. Dead, dead. Tak delok mencret. Katule jek okeh, Bul. Karek sak-sak lek, Bos. Wong bone mae mak disibar ya rong ton. Iya, iki mung wayah bayaran kok wayahnya. Lah terus iki sapa sing arit iki kok api-api ngene iki cake? Eh, sing arit kuwi iki. Lho, kok iso syuting-syutingan. Ora lho bature ijo-ijo ngene iki ngarite kok iso ngene iki sapa sing arit iki? Iki lho, Bos. Lho kok iso sing ngene-ngene iki terus piye? Dadal jujur iki sing arit sapa? Iki lek no. Kok iso aku ngaku kurang arit kok malah aku. Nyil iki lho, Bos, kok. Aku bos, aku yang jujur aku. Sing arit aku. Ya cetan Bu Guru barang ya, so. Lah kok roh sampean? Aku ndek ilmu kok. Kek ngene iki kek blangkrah apa to nyil nyil. Tapi jere kabul kuwi mung sapine jere yo seneng. Seneng apa? Rara dipangan lho kae wong guak kae lho. Bul. Ngono ki wangun aku lho yo. Wah, oleh no dipangan bos no ki mek titi iki. Lah aku lho. Lah kae ngarep kae sapa? Jadi ngono ki teko unyil mosok dari tanu nyil kaya ngono ki rusuket ki jujur sok ngendi lho. Iya bos. Kabul. Dahane lho. Lha iki rendenge mas sapa iki, Mang? Iki mae Mak Diparni. Ku kacange diterni lho lek wis. Wis, salah wis tak terni iki mung karek gombongi. Aku mek dikon jebol kacang kon iwangi terus aku dikon gowo rendeng. Wayane mamane cangkruan aku teko lek roh tanggal ki kok iso langsung. Kan jane jar bayaran ya, Bul. Iya iya lho, nyen sejeni ngono mung penggayan yo wis beres kok. Kerja telung dina njaluk bayar mingon yang njaluk aku ngono kuwi iki. Iku kan yo mesti to, Bos. Mesti no. Bone akeh. Urung bon aku. Eh. Tak kira wis. Urung bon, Bul. Lah iki kok dipadakne wedhus ae golek
dong mau nih. Nah, lek kuwi kabul kuwi. Ora dingin nek negor kayu lho. Ya timbang nganggur tak gowo pisan. Ora, kuwi jereke laporane Mak Desibar susune metune saya akeh, berarti ya apik oleh ngupeni. Iya. Iki lho warane nyambut gawe sing tenanan. Daripada engko tak pecat kaya pani pisan. Iya. Wah, aja Pak lo lek pecat aku ndak di pekerjaan lho. Yang minggat kono nggone bosmu biyen kono. Ning kono wis dipecat aku, Pak lo. Gol. Duwe. Yo, iki kage sida tuku klambi, Pak. Lah aku sepron-sprene anggep nyeblas nyil. Ya kuwi kan biyen bayar ono klambi mi panggah kuwe lho, Bul. Nek nyatu yo kapan tak ngedak ning pasar ra kok terni to, Pak. Allah, Allah. Pasar iki ngendi aku ya genah ya. Wis sumek kae. Mak Desibar rong kental bone katul. Aku mek jumak-jumuk ngono kadang diteri. Tuwa lu sama gua. Wah, ngakeh duwit katul. Kuwi kudu bayar amung kuwi duwit katul lho. Dek kudu bayar aku ta, Bos? Kudu. Bol, kok bayar amung enak men semene kae. Cilurut. Lek iki lho bayar aku, Bol. Nah, sasi iki kerja sing tenanan. Bol, Bol. Ada akeh men pi, pira bayar amung sasi? 2 juta no. Masyaallah. Ya ngono kuwi wong jene wong sregep. Biyen lek kemarin nyambut gawe ram kuwi. Aku ning kene 3 dino sregep terus, Pak. Bangga. Iki. Ya Allah. Eh, 3 dino 50.000. Tok, kowe sini belajar kerja. Nyambut gawe ora pokro, mangan isik tak openi turu ning mahku. Nek sekar tak gitu klambi ki ndak teko. Alah. Ndak teko apa. Kowe saiki turu ning kene. Kek. Omahku lek tuku lho. Iki to Pak lo. Iya, kowe saiki turu kono, kowe sandangmu tak teni rene. Ndak jingklong tok to iki Pak lo. Gelem apa ora? Ngene. Ya, tambahi. Tinggi golek mangan seminggu pisan. Wijatahe nggih mangan. Mangane seminggu pisan. Ora lo maksudnya jatah seminggu kuwi benes yo masak dhewe ning kono sadurunge ngarit. Alah tak kira mangane seminggu pisan aku rak mati Pak lo. Kok aja sampe lek kowe omong iki kandangku karo sapiku. Aku berarti sembunyi. Heeh, kabel wis tak omong. Lah mlek unit teh kok menyiri ning ndi ngono piye? Ya omong lek kerja iki meh wong ne beres. Lek nungguin nggih mangan. Tutup mulut. Aku ya tutup pono Pak lo. Kowe iki sik anyar nyambut gawe sing tenanan. Suwun ya Pak, muga-muga rezekine lancar ya. Iya matur suwun Pak lo. Iki Mak Desibar kabeh iki ndak turah. Iya. Kuwi kabeh 2.5 kok lak sampe kok entek tak jotos lho bayar amis tak luwi kok. Ora maksudnya Mak Desibar masuk ndek turan. Biasane nek nek luwi ya tak urusane bayar amu kurang to. Ya ndak Pak, ngono biasane lek wis kita nyambut gawe kono engko wayah ngepon kok tak mulih aku. Oh Pak, hati-hati ya. Ra ise wangi nak aku timbang namu. Lah. Nek mu abang kabeh. Heh heh. Wis rasane aku jatah yo sing ngono kuwi. Wong kae ndelok kerjane sembarang kae. Iya lho, Pak. Noke maksudku ki. Mangkane tak kon sregep, tak kon belajar nambet gawe sing tenan ki ben kaya aku ngene iki lho asile ngono lho, Pak, maksudku ki. Iya. Mabul. Atur nuwun Pak, ngene kan yo iso happy kanca pikirane padang no. Yo. Kowe kok mek utang 100 to nyil-nyil. Lah kuwi wis oleh bagian dhewe ngono. Cerita iki tuku klambi. Eh? Tuku klambi. Halah klambimu kuwi wis kuwe wis mending wis cekli ngono lho. Mosok panggah iki ae tebul. Halah api-api iki nyar utang nak dicibar barang. Oh yo wis. Yo sik ndang kukuti kono gek leren gek mulih. Gek kowe gek nyapo kono. Wis kabeh ta iki? Jo. Aku sik tak main sundari rek no. Aku melu, Bol. Ora sampe melu kowe tekan ning kene karo Pak lo.
Oh iya, aku tak nunggu malah nong. Wis hati-hati ya. Tak terus ya aku. Turun. Istirahat bul. Istirahat jere. Tuh jengar rambut jaji istirahat modeli. Alhamdulillah, jenenge rezeki anak pior. Wong nyambut gawe lho sik diinane. Bayaran yo semene. Ngerti ngono melo Pak Bar kan biyen. Oh enake koyo ngene. Alhamdulillah. Saya. Yo kasure. Konturu kene lek ra ditoto sing mening. Alhamdulillah. Bayaran akeh sasi iki. Ini engko. Kayak ni Dik Sun, kayak ni Mbok. Turane yo kena tangi ngopi maelenan no. Tapi yo dhisik mampir main Mak Desibar. Diko nyarutang katul barang. Teh. Katule totalane yo akeh ram yayoan. Yes. Asilo sepira yo disyukuri lah. Sing penting halal. Cek anyar kok iki kok yo diumbah. Kelingan pacaran karo mbok mumbien. Walah. Jamang perjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi njur saiki ono ngendi. Lek atik mbah, beda iki sama ngendi lho beda iki. Wis anule nyolong. Bene ora-ora barang. Jarene wis menang keturutan sing digadang. Terus bah, oh enak ya. Ndak terus nih tuh bah, leurau urung. Leku ngumbah kulo bol, isek urung wes lah tuh kok tuh ilebu lo. Enggak ilebu bu ya mak, aku joget tuh mak, aku jurang nyaruh ilebu ini. Joget cara si kilen dak dan cilen dak dak nih toh. Kadung bu enak lo bah. Ini lo bah kadungan. Ini lah. Barang kok mesti jarak ya aku lho. Orang jarak mbak. Ini mega kondil mbak. Enak ini siapa lagi? Nyolong. Sampai ini berarti sih bidang permalingan barang lho mbak. Panggah cek. Wah. Mungkin mbak tumpah mbak. Sing tobat barang itu mbak mbak. Enak tau nyolong tuku masamu. Iya. Akhirnya nyolong tenan. Jen marai kerung-kerung sama dia kerap nyolong tu. Iya. Kerap nyolong lagi wedoan. Jere, jere, uang-uang ni tu, tenan pora gue. Isu. Isu jere. Di sini nanti tambah. Apa? Di sini. Nanti sorting boy lo.
Iya sedeng. Lurene. Ku pawon kono ngono iso timbo ya kok digoleki tenan lho iki atik goblok gak tanggane. Ora goblok gua. Wis to rasane susu mbah mbah. Jujur kok jaraknya aku kan sulo. Ini iki larang lho, Mbah. Lho, iki tinggalane jaman londo masamu. Bolekno ki biyen melu perang lho, Mbah. Malok. Oh, ya bedil-bedilan ngono. Heeh. Ya enek sing mati, Mbah. Aneng. Ya tiku bor kuwi matine. Ora no, ya wis ben ning sekalinane becok kok kirek. Batang bangkong opo piye to, Mbah? Nyo jupukno banyu kono aja rewel. Kan sirep golek jundari ning pawon kono lho. Ini ki dituku ora leh to, Mbah? Ngono ki. Wah. Bayang tas bayaran kok bule. Lah tak kene dik sulung Mbah ini ki. Iya kono. Ya tak mlebu sik lan Mbah ya. Jupukno banyu kok lali. Iya, sing resik lho. Bayaran ngene tak itu lho. Ayo. Pokong nih. Kediram ya. Eh, ngegeti ae lho. Wah, adik ngone kok nesu larep dumu arep tangan. Nek bapake sampean iku lek kondangan saiki malah ngini. Lah gayamu biasane ndumak-ndumuk ngono kok. Itu wae yen njaluk dite ndumak-ndumuk ngono kae. Ya sik to ben mateng sik lek njaluk. Apa ora mateng? Lah urung sak arep didang iki. Ya maksudku gak cukup ngene iki. Lah apa? Karem. Ya liyane no, sing pumpuk ngono. Ya lek kuwi iki sik urung wayahe lho, Bul. Urung wayahe wayah-wayahne kemenek lho. Ngonoan ki kok. Beh, panggah ngono engko tak dulang segontah ki lho. Dulang sing mateng aja sing tak sing tak iki barang tak gak enak. Dongko aja. Gundul kuwi. Mesti suwi lah pancet langsung dari Bol, banyune lo. Heh. Oh, Mbah. Temen dikongkon bapak. Banyu aku mu. Lha nyapa dadak jahil karo aku bareng iki, dadak minggok bareng. Yo kang kok. Wah, kok mebek to dandane sampean. Banyu cili kok gak iso. Karunya tek masak akeh iram iki dinggo opo di arep e? Arep selametan, Bul. Selametan opo lho? Selametan ngirim Mbah Buyut. Iki nyedhi wae ngono ora iku lek batur wae iki. Lah sapa wong wedoya ning emek aku? Emang yo cemplok iki rene tapi yo selak kesusu sak penting mbuh nyapo kemang. Nyapo lho yo cemplok rene barang. Ora nyapo. Ora nyapo apa yo mek dolan. Oh, iya dek lali aku. Apa? Duit, engki. Lah kok duit to, Bul? Bayaran kok e Pak lo. Ya alhamdulillah lah Bul malah di duit. Nyong, ini sampean. Lah dek kok wene aku. Nek jereke sampean ki calon makmumku. Lah mbokmu ora kok kei. Ya iki engko mbok aku iki lho, Cik. Nek bayar aku lho 3 juta iki. Wah, ya lumayan ya, Bul. Iya, nono ki ya jelali jatahmu. Panggah iki panggah. Matur suwun ya, Bul. Dek, ndak cium Cik ta iki. Engko aku sik keringeten ki lho, Bul. Kayak tenan ya. Gua kecut lek keringetan ngene iki. Kecut ta enak ya. Wis ya wis kono wae ngono bapak, yo. Alhamdulillah udah rezeki. Dan ini cetok lah Bu. Nah. Yo yo Mbak kok. Wah. Ora lo Bul, jane wong ngacek mik. Heh. Mripatmu lho dekek ngendi? Iki lho, Mbah. Yo, lek karo nyeleh
gawangan yuk neng kono ilo. Sak dirunya wakmu teko kuis neng kono dek kapan kae lo. Orang lo kuku kono ke. Satu belang arah, uang pelaku buat sengkalem eh gini lo. Sampai jauh ke susuwe ram lo. Entah tu jupuk banyu kok suwimen lo. Nyatu yo isi umuman naruh di sini dulu lo mbah. Umuman, umuman, lo kan dapat tak kongkon begini kok mesti aneh-aneh lo. Mesti suwi yo eh. Suwi yo ki ya nak tujuan ni lo mbah. Ini ki malah kotor ini ki. Kotor-kotornya banyu yang dia aneh lo bol. Yo kuwi sek didik kuwi. Dikoreti. Tak lap ni rahimu kuwi. Aja mbah. Walah. Wis tau macak klambi ngune kok iramen lho. Tukung kok. Alah alah, ngene yo wis tok kuwi ae kok. Apa? Iku dar pasar ya. Iku ndi lho bali tuku? Hah? Kok ndi? Mesian. Sik duwe barang unik ini iki to. Wong tukang koleksi ngono kuwi kok. Ngene lho, aku tuku sepeda iki. Gue kena kok nggih usaha karo Sundari. Sini urung patuku motor yo peda ontel e dhisik ora apa-apa. Iya lho Mbah, karone wong iki dhisik sak mlakune lho. Njluk kemampuan. Awakmu melok bar dolot sak wulane dibayar pira lho? Aku iki bayaran 3 juta, Mbah. Pira? 3 juta. Ya lumayan, Jan. Ya lumayan, Bang, urung kadang urung keperani barang. Mbah kicuk mangkat nyarit ngelahin. Iya. Ya ini kok bingung kesel. Ngarit. Ngarit Pak Cuk. Lah aku. Ki pakan ora yo angel. Lah yo angel jek cerik. Padha Mbah aku yo ngono lek pakan yo angel kok. Eh. Lek demo kok randang enek udan yo apa piye ngono ya. Wis tak jupuk banyu aja rewel lah. Iya, aku nak mulih omong Sundane ya, Mbah ya. Yo, acak-acak jomblo angar ae. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.